Halo guys, iki guys. Los pokoknya guys. Ya guys. Jadi aja lali like dan subscribe channel Keceng Arjaban guys. Los pokoknya. Halo lur. Aduh, gemeter lan aduh, pintar lur. Kapan Riko pegawai ku sing perlu hangarane golek disanjung, ditepuk tangan wong pegawai ku golek kritis. Nah, hang nomor 1 iku lur, hang nomor loro lur iku golek dulur lur. Kapan Riko pegawai golek kritis kok lur, yo angel ya gitu lur. Ada iki pegawai golek dulur lur, mengkoten. Nah jadi parane ku wong gawe ku lur hak paran onone ben lur. Rezeki ku sono ngatur lur. Paran riko leren-leren golek-golek rai. Ning duwe rai dari kau. Masalah. Aran gawe ku lur. Hak paran onone lur, jujur, oke biarang iku hak aran. Wong ngerti lur. Wong pinter ambil wong ngerti iki lur. Kan wong pinter yo iku mau lur. Pengine disanjung lur. Ayo kan wong ngerti lur. Sang penting rukun, sang penting bisa nerimo gaji. Mergo pareng lur, rezeki wis ana ngatur. Sing ngono lur arane rezekiku rezekiku sing oleh kanggo lur. Mesti ana lur. Rezekiku wis ana ngatur. Usah putar maju terus lurus yo jalan mlebu kan lali itu mlebu lur pokoknya pesen isun lur dia matang hang jujur hang ikhlas golek dulur insya Allah rezeki mengalir cewek lur ngalir kowe jadi gantung harus water lur sekali wis gantung itu tambah gantung itu tambah anter lur. Semangat menggawe tinggal Riko jadi warga lur.